biasane kene iki dalane dienggo lewatan cah sekolah jalan-jalan pemirsa. Pisan. Cah yo nek pas lagi jam olahraga kuwi lho. Kuwi bocah-bocah do lewat kene. Yo SD Kapuan 1, SD Kapuan 2. Iki api-api arete di sini tuh memang anu guys ya ono pernah sing komen kok ada pisange bedine nek bengine dinggoni apa kuwi pocong ngono. Aku piye ya pemirsa? Biyen kuwi ana sing komen. Kapan ya suwi pokoke. Aku nek gedangi eling komene pemirsa. Kuwi iki sebelum mati iki wis dinggoni ditempati banyak pisang. Secara komersil ku ya untung iso dienggo tuku bensin pae. Nek terus dibabati yo kleru to pemirsa sing enom yo. Selama pokoknya sing penting apa-apa bismillah. Yang tinggon ki yo jin iki ora ketok karena aku musim aku percaya adane jin iki yo percaya adane setan iki yo percaya cuma apa-apa yo maca ta'awud maca basmalah insyaallah nek tak babati yo aku engko yo seneni maratuwa kula guys yo yo pernah ana sing komen Mbak itu banyak pisangnya Mbak pisang rentan ditempati pocong tapi memang yo jin itu tetap ono guys ya karena aku muslim aku ya percaya dengan jin tahu dipilih sudah jin Pak yo piye meneh secara komersil iki yo luwung nek didol nek kadang kalau duwinane dipanen pae kan iso dimasak mae nggo cemilan keluarga yo iku ora dituku wong duka Pak aku nek gedang raja mending jan pendet mawon. Iya, adiknya kurang matang mesti nek dipangan kekes. Kekes itu dipangan kalong, guys ya. Kalong itu sing koyo sejengkak mirip kelelawar tapi makane buah-buahan kuwi. Nek kon babati yo eman. Lahane subur. Urkesah. Tak barne sak jalur misah. Mau tak pateni sedelok soalnya mau dengerin suarane lagu India ini seneng India gitu dan gak suntuk guys mereka nang omah kan omong dewasa tak jak jagongan di anakku paling dolanan tidak dolanan nek karo masalah kan masalahku wis gede wis iso dijak tukar pendapat kan ambek cucu yo buke oti ngono ya. Roti. Bu roti, Bu. Ngono ta. Kadang yo pengen pemirsa. Bojone mergawe tidak. Masalahe wong ana gawean nang desa apa nang kene iki gawean wong lanang ki angel, guys. Soale bojoku ora iso nungkang, nek iso nungkang wis iso ngolah aleh Mas Riko iso nukang, Mbah Di nukang Pak Ayu iso jane mbahku, mertuaku iso cuman Pak kan wis sepuh wis tuwa guys
biyen tak metuwe kerjane nang pupukan nek masane pitikan nang ayam gitu nak bose ayam sing masak kebagian stor-stor ndok terus bose meninggal Mas Santo terus pindah ning Surabaya guys urung ambek aku Mas Santo ora mau nondoke sek jalan yo enak pemirsa kerja nang cedak-cedak bandino mulai mangan dimasakno bojone dadi duwe iso dienggo liya tapi wis piye meneh wis gak nondokan ngene Pak Iskandar ngono mbiyen pemirsa wong merah pasti tetep ora lah di gune Pak Iskandar ben kerja ngono Mas Santo biasanya ora sengaja pernah ngerti Mas Santo wonge setar ndok nang pasar Jepon cuma rara nek judune yen zaman baula waduh ada bekicot guys udah luar negeri payu lho pemirsa bekicot luar negeri ku panganan lezat jare bekicot aku ora doyan guys mbah kuwi piye iku nah hukume nang Islam bekicot ya gak paham oh ini lho pemirsa sampai tekan ngono kae diuruti pake kuwi mare subur lho guys mbah ya ning Cepu kok gak sepira payu ki ning Jepon kuwi dijupuki wong pemirsa soalnya untuk pertanian pupuk kandang ki penting nganggo pertanian gak cuma disupport pestisida atau urea yo pupuk kandang ki malah luwih alami saja tapi mbone kene gak payu zamane bapakku sik duwe sapi kae yo ngono guys pupuk kandang iku diangkut modelnya sistem rit-ritan sakrit berapa ditumpakno pickup el sapek nek bahasane wong desa wae el sapek mbone kene kok gak payu budiku kene malah kono uruki kono kan wis numpuk-numpuk guys kotorane wong orang desa iki ustasine sapi guys yo entah pake mertua entah bapakku dhewe dosa nyeklah-nyeklahno anake dosa ngewahno anake kan yo perkarane yo investasi sapi karo orang desa iku pemirsa investasi uang nang rekening yo entek dipangan admin yo ora yo ku teletongnya lane aku pincir-incir pemirsa wong wis misale aku senembung karo deku Budi bibit kuwi kan kakak ipare Pak mertua wis nek pengen incir-incir mek teletongi ning kene blara nggo tanduran malah sehat ya so lho ya cerita-cerita yo ben gak meneng ae kok pemirsa kok delok tantomi malah yo bapakku iso ngewahno aku sing pernikahan sing biyen kan yo kok sapi guys adikku iso STM SMK aku SMA aku nikah ewo adikku nikah kok ndek sapi ewo saiki iki yo nek ora duwe investasi uang plus sapi iki saiki gak iso ewo puluhan juta lane nek gak iso ewo misale bencaan nek misale sunat iki ora kene gaming ora disupport sapi karo celengan dhuwit ra iso saiki wae nek sunat wis kene dulur-dulurku inginane aku apa dibancak itu jadi kok pas sunat masal tuh kelipan guys tak berni terus layah-layah sek terus lagi tuku sayur nek ngene iki sampai awan guys ora nyandak tuku masake terus yang ini dak iya wis sampai sak jam aku pemirsa nek tak lebokno konten apa ora kesuwen
cara mlebok marai yo pake sapine pake mertua iki mari yo gak sepira doyan rumput iki pemirsa. Doyan ngono tak terno. Gak sepira doyan. Cara mono pake ngaret wis cukup. Lah bapakku wis gak duwe sapi marai yo. Bapakku kerja, guys. Kerja gak no senggang waktu mulai wengi tapi yo kadang kala nek lembur ngampe sore dadi sapine didol. Soale yo ibuku dodol, bapakku kerja, gak ana sing golekno pakan sapi. Sapine yo kuwi karena Pak yo apa-apa. Wis gak ngupeni cas sekolah. Maksudnya gak duwe anak SMA ngono, guys. Duwe anak SMA iku soalnya mbiyen aku sing nganggo SPP uang gedung, saiki kan SPP wis gak SMA negeri. Bapakku kerja, ayo gak iso ditinggal. Ya nek jamane mandi kae yo iku wis. Nah, iki sampe biar pemirsa. Pepes saya Mbak Eka yo. Menengae engko yo pemirsa ndelok suket tok. Yo sampe bar. Udah pengen aku guys. Kan. Wes sing kono yo sore nek gak nyandak wektune yo butuh nyapu, butuh nyuci piring. Aku sih gak romas kaca, sih gak nilai sawah kene ndak sawah kono, guys. Mas kaca iki sing dikon ngurusi sawah e. Pak Lurah saiki wis gak mau depak ngono. Paling ngurusi sawah kono, guys. Emang aku harapan gedang. Kok malah tuh belakang kamera. Sudah mau selesai. Nah, tak jam dulu loh guys. Ini les mana ya? Aku gak tahu pemirsa les. Jalan rumah kudur nih les. Ayo, sampai bar. Mudah dewean yang ini kirim genjunya. Berarti habis selesai kan aku komplain gue nek kesuwen. Sak jam lho guys, sak jalur sak jam. Kok sing ngarep kurang nyandak wektune iki sore. Masake wis dilek-dilek sawah. Aduh kepeken mati dhewe. Oh ya, kecap. Tak ketok. Tuh, kecapnya akeh. Halo, berburu kecap loh. Bari.
Karena pindah bar. Oke. Iki sik ana sing burung tak genjongi sekete. Oh, sakmono. Wis pemirsa tak tutup dulu. Aku tak leren engko nek aku ora leren sik engko keliyangan, guys. Aku seneng ngombe banyu po, tetapi banyu kulkas. Sehat gak sih sebenarnya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, terima kasih. Yo iki mang bersih-bersih pekarangan. Ora bersih iyo. Wih pemirsa. Ya terima kasih. Mohon maaf jika ada tutur kata tidak berkenan. Ya iki mang kontennya sak jam dhewe guys. Resik-resik. Ya mau kontennya bersih-bersih rumput sebelah selatan rumah, karena rumah ini menghadap ke timur, berarti ku yo sebelah itu. Isek banyak PR pemirsa, cuma ya sidik-sidik ya, tangannya mau loro. Kecuali tangannya wong telu aku yakin rong dino bar. Cuma tangannya wong siji juga ibu rumah tangga gaweane ya ora kuwi tok ya. Termasuk konten gawe konten juga. Terima kasih. Mohon maaf jika ada tutur kata tidak berkenan. Jika ataupun kritik saran pemirsa belum terlaksana ataupun tidak terlaksana, mau dimaafkan sebesar-besarnya. Saya hanya manusia biasa, hanya menjalankan tugas, dan tetap saya tidak lupa bahwa saya masih ibaratnya berkeluarga, punya suami juga, apa-apa harus rembuk ke suami ya. Kata-kata hari ini, apa yang kau tanam itu yang akan yang kau tuai. Jadi kita harus berhati-hati berkata, berucap ya, bertingkah laku, karena nanti apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas pemirsa. Semoga hari ini menyenangkan. Dadah.